Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumi amatana bi asrari amin ya rabbal alamin. Amin. Nomor berapa ya, Kang? Iki ora anune no om. Iki nggo latihan ngajine mutamimah sing wis kliwat. Dadi nerangno tentang zuhud. Zuhud iku artine zuhud iku apa? Gething. Gething iku ora berarti kudu dibuang, nanging cukup dibuang saka jerone ati. Zuhud. Jadi wong suguh itu ora kok terus ora gelem mergawe ya ora, ya tetep mergawe. Karena mergawe kuwi nangka tuntutane. Tuntutan kebutuhan sing dihubungno karo syariat. Sing diwajibno karo syariat. Karena suguh itu tidak melarang orang untuk beraktivitas, untuk berusaha. Untuk bernapa? Berkreasi ya kan. Karena pada sesungguhnya zuhud itu ialah melepaskan kecintaan kepada dunia. Walaupun kita itu ya awar, kita enggak bisa lepas wong sendenya Allah. Oke. Angin atine aja sampai kumantil. Wa inna ma darajat jumhurus sahabati wa tabi'ina ala khuluwil yati. Khulu wilyadi minat dunya liyak tadia bihimul mahjubuna an musyahadatil akabir wa innama daroja pastine mundak pangkat maksudnya daroja itu kan derajat itu kan saka daroja saka daroja derajat innama pastine mundak pangkate sapa jumhur sahabati yaiku jumhur sahabat sing terkenal niku semualaik sahabat sing terkenal Abu Bakar Umar ya jumhur sahabat wa tabi'in lan pira-pira tabi'in. Waalaikumsalam. Wis apa le? Wis sepeda motor? Nggih. Pandruge. Kamu cepet. Duwe. Ala khulu wiliati. Ing ngatasé sepine tangan. Wana hauhum lan nyegah lho dhuure lho dhuure minat dunya saking dunya liyak ta dia supaya anut bihim kelawan jumhur sahabat wa tabiin bihim kelawan jumhur sahabat wa tabiin faile al makjubuna ya iku wong kang kemakjub ketutup utawa kaling-kalingan ammusyahadatil akabiri saking ningali ing wong-wong agung wong gede-gede ya ngeten sahabat-sahabat iki mang mundak pangkate. Saya luhur. Para sahabat iku mang tidak memperlihatkan napa usahane iku mang dimenang ngono enggak? Nggih tetep dhe usaha nyatane Abu Bakar nggih berdagang. Nanging dalam perdagangan iku gak sampai ngalahno nanggone sing berurusan karo agama. Jadi para sahabat memperlihatkan kaya ngoten iku mang apa? Liyak ta dia bigi makjubun. Supaya wong-wong iki mau bisa mengikuti
beliau-beliau sahabat iku mang. Mahjubun iku apa? Wong sing kaling-kalingan nek nggone wong sing gedhe ke wong sing agung-agung iku mau. Dadi akabil. Makane nek sampe engko sahabat-sahabat dong ngetokno usahane, tok ikhtiar sitok endi usaha ternak apa. Lah engko terus sing sak mengisor ada teru kabeh kan wonten. Makanya para sahabat itu memang lebih memperlihatkan kekosongan tangan terusnya gak ketok usaha ini daripada ngetok no usaha ini ya ini yang terlihat tadi yang bimul makcubun aku mau falidhalika ad'aru lahum zahzuhdu fit dunya bihulu wilyati wa nahawhum anit tabasuti fit dunya falidhalika mongko krono mengkono-mengkono niku wau. Napa? Khulul yati minat dunya liak tadian iku lho nggih. Falidhalika mongko krono mengkono-mengkono supaya wong-wong sing makjub iku mang anut. Antar-antar kata iki ngelon-ngelon suarane kono banter kene di banter balidhalika mongko krana mengkono-mengkono iku mang liak tadi ya biumul mahjubuna iku adharu padha ngetokaken sapa jumhur sahabat wa tabiin emang kayak telepon cita gue aja lagu mareng al-makjubun al-makjubun niku soko hajabah yakjubu makjubun maaf sewat maful az-zuhda ing zuhud fit dunya ing dalem dunya bihulu wilyadi kelawat sepine tangan lah mereka para sahabat, para tabiin adharu memperlihatkan kepada kita-kita iki sing kroso sejarahe mereka tuh tak nampak dia itu wong sing ahli dalam berusaha tapi tidak diperlihatkan nggone usahane iku mau justru malah sing diketokno ya iku kotonge tangan tegese tak nampak oleh usaha wanahawhum lan podo nyegah sopo jumhur sahabah wa tabi'in hum ing al-makjubun anit tabasuti tabasut tabas tafa'ala ya tafa'lu tafa'u tafa'ulan tabasutan anit tabasuti saking jembarake fit dunya ing dalem dunya. Jadi justru mereka-mereka itu mencegah supaya ne apa? Supaya ne generasi yang akan datang iku ogak gampang utawa enggak nyembrono luweh menangno nggone sing urusan dunya tinimbang sing urusan akhirat. Karena apa? Khaufan. Sahabat iki mang padha kuwatir. Khaufan karena kuwatir anane mereka-mereka itu tak memperlihatkan niku wau karena mereka itu khawatir. Generasi-generasi terus-terusnya iku mang lebih mementingkan urusan dunia daripada urusan akhirat. Khaufan alaihi mengatasi al-makjubun. Kuatire sahabat jumhurul sahabat niku napa ayat khulu. Dakhala yadkhulu, yadkhulu yadkhulan yadkhuluna. Khaufan alaihi ayat khulu. Eng yen to padha tumiba utawa mlebu. Ayat khulu ingin tau podo mlebu sopo al-makjubun makjubunnya buka iyan kan kayak ikwai fi makabati ya yang dalam demen itu sahabat-sahabat itu memang khawatir ngunak sampai diteru terus mereka do ikut-ikut generasi yang mendatang wong ora didudono dikai contoh aja wis do wis do ngono kan. Lah nek kaya conto malah dadi sunat. Ngoten iki. Kenapa kuwatir nek sampai generasi yang mendatang iku mau
sampai tumi bofi makabat ya dalam demenit dunia falayah taduna wis kadung kecemplung seneng nongeni dunia falayah taduna mongko rantok pituduh sapa makjubun iku mang falayah taduna mongko raleh pituduh sapa makjubun bakda dalika yang dalam sawise kecemplung atau mlebu lil khuruji krono maring metu ya lil khuruji maring metu an khubbiha saking demene dunya an khubbiha saking demene dunya wal muzakamati lan dedesekan utawa kumpul ya muzakama iku ya wis kadung ngawur kan kadung gulet kadung campur muzakama niku wis sek-sekan lah wis gampangane wis dosok-dosokan alaiya ing atase dunya. Dadi kekhawarane sahabat itu cuma iku mau. Lah ngene sampe lakon-lakon sing wong-wong iki ora paham terus teru. Lah sementara aku iki para sahabat gak demen masalah dunya wis dilatih karo Kanjeng Nabi. Lah nek sampe diteru generasi yang mendatang terus ndak wis kadung seneng dunya. Bareng wis kadung seneng mesti kangelan metu ra ngoten kan. Wis kadung seneng kangelan metu. Fala yahtaduna ba'da dzalika lil khuruji an khubbiha. Dadi setelah dia itu cinta wis gak iso entuk petunjuk maneh. Wis apa meneh sing dienggo patokan iki mang? Sahabat iki. Lah ya malah angel metu kan. Ya ana rasa senenge. Fa innal kamilina. Mongko sedune wong sing sempurna. Kamilina kamilun. Kamilani kamiluna, kamiluna. Ana in, in tansibul isma wa tarfaul khabar. Kamilun kamilani kamiluna. Kamiluna rafa teteran wa wawu. Wawu dadi teteran rafa manggon ngene jamak mudzakkar salim. Nah, sarane inna tansibul isma berarti kamiluna kudu diwacana nasab. Kudu dirubah kamiluna dadi kami kamilina. Waalaikumsalam. Fa innal kamilina. Monggo sedune wong-wong sing sempurna. Wong sing sempurna. Sempurna nalare. Iku la yusqiluhum. Gak bakal nungkolaken hum ing kamilin anillahi ta'ala saking Allah ta'ala apa sayun suwiji-wiji fil kaunaini ing dalem urusan dunya lan akhirat. Sementara orang yang sudah sempurna imane paribasane dia dikei apa ae wong wis kamil kan la yuzkilukum anillahi ta'ala sayun fil kaunaini arepo dikei pangkat dikei donya dia itu tidak akan napa ilingen nggone Allah iku ilang gak bakalan karena dia wis insanul kamil diunggahno dadekno lurah didadekno pangkat diderani wong bento diterung wis gak anu. Dadi pengalamane wong utawa penghinaane wong nang ngene dhewek niki mang la yuzkilukum anillahi ta'ala sayun fil kaunai. Bahkan upamane ndek niku mang di urusan swarga dia pun tidak akan terkembangane pikirane lali nang Allah. Karena ndek niki mang mung krana Allah tok wis. Iki sing insanul kamil. Lah nek kita-kita wis ngamal krana wedi swarga wedi neraka wis apik. Nggih. Kowe kok salat ya wis gen gak dilebokno ing neraka kowe apik wis ikhlas. Kowe anu salat ya gen gak dilebok gen mlebu swarga itu bagus. Wis ikhlas nanging urung kamil nggih. Urung insanul kamil. Karena insanul kamil iku wis gak mikir neraka, gak mikir swarga nanging ngendekno gak ninggalno perintahe Gusti Allah. Gusti Allah dia akan tetap mengingat Allah. Dan apapun yang ada pada dirinya itu tidak akan sampai membuat dia itu lupa kepada Allah. Itu insanul kamil. Karena kita kan mungkin saiki taat pas ora duwe.
dikai duwe sithik mungkin salat kegawa tenan ya. Iki kegawa utawa kita iku duwe-duwe terus. Dadi gak duwe-duwe, dadi tapi beda karo Insanul Kamil. Lah wong-wong sing kaya ngene iki memang bener-bener oh gak iso dipengaruhi wong kaya ngaten iki. Wong donya sing karuan nempel ning ndekne ora mengaruh blas. Ayune wong wedok, ayune widodari ndak akan mempengaruhi pikiran ndekne. Sehingga terus ndekne dadi sibuk ngurusi iku mau ndak. Dia akan tetap sibuk mengingat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bi khilafil qasirin. Beda karo qasirin, qasir niku kosor. Kosoro niku maknane ngringkes. Ngringkes. Qasir iku maknane ngringkes sing dimaksud iki mang bi khilafil qasirina kelawan bedane wong sing cepet nalare. Dadi wong sing cepet-cepet nalare kaya kita-kita isih klebu wong sing kosiri. Wong-wong cepet menemanan. Iya, wong sing cepet-cepet kan. Lah kosirun, kosoro kan maknane ngringkes, kosirun wong sing ngringkes. Sing dimaksud iki dinggo sifat nyipati wong sing goblok. Carane ngono-ngono wae katon ya. Iki segote segot isim fa'il. Kosirun. Kosirun, kosironi, kosiru. Nah kan ngoten nggih. Diwaca kosirin, mergo ndekne dadi jer. Jare mergomu mundhof mudhof nggone ki khilaf ngono lho Dik. Khilafe diwaca jar mergo maj majrur kala. Bikhilafil qasir beda. Nek dibandingno wong kamilin karo qasirin itu ndak sama. Karena wong kamilin ndek mau dengan adanya sesuatu sing baik hinaan, cacian atau nek perlu mbok elem. Mbok elem dia enggak ngaruh blas. Yes, pokoknya dia tuh tenang aja, nyawang kue ku ya ku tunggu yuk. Nyawang wong sing ngelem ya ku tunggu yuk, nyawang wong sing nyanyi ku juga nak. Nggak ngaruh. Dia itu tetap Allahu Akbar, tetap melakukan perintah Allah. Tapi nak wong kosirin itu kan lain. Kadang mangkate krono sesuatu. Mulai ya krono sesuatu. Nek mangkate, misalnya taruhlah kita itu gelemiri dan suwi ganti paringi duwe akeh. Ya kan? Kita tekune tapi nalikane gak kasil mulai yo gak sida salate iso wiridane iso medhek kan yeah. Utawa yeah. Utawa kita iku mempertahankan opae beda wong sing kosirin kaya ngeten iki gelem mangkat perkara ana sesuatu kan ngoten nek kamilin wis ora sesuatu yang ada nak nggone tangane ndekne iku ndak sampe iso mlebu ning atine ndekne ati ndekne wis dikunci. Atiku mung kanggo Gusti Allah, gak kanggo liyane. Kita iku harus macam-macam ya Om ya. Wis butuh duit, butuh wong wedok ayu, butuh dilem ati iki. Gak ono sing mari sumpek kebutuhan kita gak terpenuhi Om. Kita butuh dilem gak ono sing ngelem, sumpek ya kan. Tapi nek dadi Insanul Kamil tenang Om, dikadai malaikat medun. Om kamu mau saya masukkan ke neraka? Wah, ndak apa-apa itu bagus kok. Okay. Kenapa? Itu ndak niku sedek. Iku wis anu Om, wis makome para aulia nggih. Makome aulia. Iki nggo cerita-cerita nek menawa Pak Mek menawa klebu yo ya. Undang pas tuk ngaji separuh roro ana pendaftaran wali gratis ya yo. Gagenan ta ya. Ya ya, didaftar ya. Iso uga sebab loh kitabku diwaca, dijekno karo Om. Jenenge Abu SK. Pun niku jenengan dados sakai wali mawon niku gin gak seneng cip. Fasallim ya akhi. Likul liman tarahu mutajammilan bisyabi minal qaumi illa khifta ala atba'ihi ayat tabi'uhu ma'al jahli bimaksidihi falaka an napa antan haku anzalika khaufan ala talama ala talami dhati yes. ambek lon-lon iki kang ambek lon-lon suarane perlu las segar sak jeneng akan es jadi wajite paham ya Om ya? Paham insya Allah.
Fasalim salim. Sing ketopo ir khair. Faed dibuat sik gen ketok segote. Segot ma? Segot mati kok guri suwukun iki. Segot mati kok guri suwukun fasalim. Nggih. Moko fil mati ola sing guri sukun. Tapi nek ketemunan domir wawu jamak. Gak ngono piye pikirane dalile? Wa akhirul madif takhan gumutlaqo wa dumain biwawi. Nek anu nek nek diwaca sukun akhire fil mati nek ketemu anu tak takne yo kan. Nggih. Eh ketemunan domir wawu jamak malah domah cirine. Muslimat. Fasalim. Mongko nyelametono sira ya akhi dulurku. Iki iki celo apie sakake dulurku. Slametno. Liku liman. Fa'il apa? Masa ku apa? Sing kata boleh? Fa'il. Fa'il. Jajal iku tak iso sapa fa'il ngene mandine piye iku. Iyo salimu tasliman. Tais musalaman ngene ge. Musa lo ya kan bahwa Musa limun wadaka Musa lamun ataka maf'alin bifat kata ini wasada min huma bikasril aini kata ismus samani wal makani min mudori'in ila bikasri ayabin waftala minna kisit ayo bahwa Musa limun wadaka musal lamun terus sal nah ya kan wes mendek nang kono salim ya berarti sing kata apa fa'il mana iki lek ngadenan iki padahal kitabe wis rusak lho iki aku seneng delok kitabe kowe kalau turunge kok rusak buka tapi rusak tenan iki kowe kanten guru-guru lek ngono ya ya kene ayo sing kata apa wes salim gak iso segot fa'il iki lho. Wow, kepen om tak ajar kaya iku mang. Isem mausul. Isem, kok isem mausul iki lho. Maful. Lah, kok isem maful iku lho. Salim gak isem maful, ayo. Ayo jajal kiasne salama yusallimu tasliman musallaman fa wa musallimun. Musallamun salim. Fi'il? Nah, itu ya. Salim. Tadi Allahumma salli wa sallim. Ya, kan fi'il amar itu. Kena baca salawat Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli. Salli ya fi'il amar. Wa sallim ya fi'il amar. Mungkin ini mau baca salawat kan kok ya. Allahumma salli wa sallim wa barik. Ya, fi'il amar ke apa ini kok? Fa'in lho, tekan di pangkang ya. Jadi awakmu iku lho selamat toh ya akhi dulurku. Liku liman maring saben-saben wong. Taro, sego apa om? Taro ora taro lho we, taro file menya cilik-cilik iku we. Utato taro. Ro'a yaro, yaro yaro. Ro'a yaro. Yaro yaro yani yaro unah ya taro taro yani yarna taro ya taro ya taro itu kan ro'a itu ro'ya ro'a amzah iya likul liman maring saben-saben uang taro hukang ningali siro ingman we om, awakmu toto nggo klambi antara kusuma. Oh nggih, maksude piye? Ora abdi kok mau sumpah jimat gak nggih. Toto atimu. Saka nek kowe iku sampe ningali mutajamilan. Dadi likul liman maring saben-saben wong taruh kang ningali sirahu ing man. Mutajamilan. Kalih nganggo bagus, jamalah kan bagus ya.
mutajamilan kalih nganggo bagus bisiabi kelawan pakaian kudu toto. Nek sampe olehmu nganggo pakaian iku mau utawa olehmu nyawang wong nganggo pakaian sing pakaian iku api kardinal lagi minal kowe saking kau. Dadi hati-hati ana wong pakaiane api sekali kendelok iso kepencut utawa iki nek ora pakaian kowe ndelok omahku utawa ndelok kendaraane wong wih kendaraane saiki wabike cah mobile Alphard Pajero walah lah ngene iki direksa walaupun itu ngene mutajam milan bisyabi minal qaumi illa in khifta kejaba yen tak kuwatir sira illa in khifta kejaba lamun kuwatir sira ala atsba'i ing atase ala atsba'i ing atase anute wong ala atsba'i ing atase anute wong. Dadi kowe hati-hati nek nganggo pakaian sak pakaian nek pancen awakmu dadi wong penggede lho nggih, penggede dalam hal iki hubungane toreko lho nggih. Nek awakmu arep klambi apik lah ora ngaruh. Cuma kowe kan ya iso nglirik juga ndak bentuk chip ya kan ya. Dadi nek pancen kowe iku kuwatir duwe anak didik, misalnya kaya aku ngeten iki, duwe anak didik kok kuwatir anak didikku iku mang ngetutno tata caraku. Sang go klambi api. Wah, gurune go klambi api, melok go klambi api. Ngoten iku lho. Nah, aku ngecip terok omok. Dadi aku anu kat malaikat. Kula niku terok koir. Mari kirim pikir. Ayo tapi aku. Utawa yen to anut. Sopo kamu engman? Mal jali sertane bodoh. Bimaksidihi kelawan tujuane man utawa kowe dadi figur utawa dadi murid bawe murid utawapun gurune iki kudu hati-hati nek iki misalnya sing dilo penganggo lho nggih karena apa kuwatir diikuti tata cara sing urusan ndhoher iku mau. Jadi ketika gurune nganggo klambi mewah, kadang muridnya yo, wah guruke nganggo mewah, aku yo kudu nganggo mewah. Utawa swalike, gurune sing katut karo muride, muridku ya, omah api-api mas aku kalah. Lha kaya ngeten iki lho nggih. Dadi fasalim kudu saling menjaga. Falaka. Moga itu tetep kedua sira. Antan hahu ing yen to nyegah sira. Hu engman andalika saking mengkono-mengkono atut tajamal melok-melok nganggo bagus khaufan krono kuwatir ala talamidatihi ing atase pira-pira santrine wong utawa murite wong. Nek pancen kamu seorang guru dengan berpakaian sing mewah, pakaian mewah bukan karena satu kebutuhan tapi karena kesombongan utawa kamu sebagai seorang figur utawa guru duwe omah sing mewah bukan karena kebutuhan tapi karena napa keangkuhan. Hati-hati nek sampe awakmu koyo ngeten niku hati-hati kuwatirmu apa engko diterok muridmu nggih diterok murid gak penak yo om yo akhire guru kenceng berdiri muridnya kenceng berlari kan om maka sampe koyo ngoten niku. Kowe kudu nyegah murid tem. Aja sampe teru awakmu nek sampe kowe ngono. Lah tak murid ta ya ora gelem ae. Wong jenengan dhewe ngoten kok ngengeng kula ora ngono ge om. Tak angel ae. Au tamuru utawa merintah sira kowe wong. Biaya kula kelawan yen to ngucap sapa wong. Utawa wong iki mang sing figure mang kudu ngucap nang gone wong iku mau. Nek panjen dia duwe anak didik tore kau gak dimarahi sing salah. Iki urusan tore kok sebenarnya ge. Urusan tasawuf. Jadi seorang guru itu punya kewajiban sampai muridnya bener-bener iso wusul.
kadang-kadang murid kan gak dunung kan. Kayak ngoten niku. Latak taduna, aja nut sira kabeh. Biklawan engsun ndra. Lek kowe aja danut aku nganggo pakaian api lho ya ngono. Lho pripun nek turune niki murid kan anut guru, mosok gak oleh anut guru. Maksudnya kowe aja nut karo aku ngene iki lho nang. Latak tadubi, kowe aja danut sira kabeh biklawan fi husnil malabisi. Kowe pokoke aja anut to fi husnil mal, aja anut aku ing dalem mewahe pakaian utawa omah utawa kendaraan le. Lah dek ngoten e yai. Wal manakihi. Kowe yo aja teru aku rabinan, terusane yo kudu ngono. Kowe aja teru wayah ae nek gurune tukang wayah mesti ngono to. Kowe aja teru aku le men roba rabi ae. Ngono ya ira. Kowe dek wayah dikongkon guruku lah. Wal maroki bilan piro-piro kendaraan ini kene wis ana. Kowe aja teru nang. Kowe aja teru kelakon aku sing kaya ngene iki mau. Lah sing ngoten ya, kowe urung dadi kaya aku, kowe aja teru aku paling gak kudune ngono. Nggih. Karena napa? Karena itu banget bahaya kanggo murid. Karena murid iku kok nganggep urip iku memang kudu mewah-mewahan. Padahal tujuan daripada torekoh iku mau ogak krono cuma wusul goro-goro gurune iki mau mungkin ngetes utawa pancen yo gurune urung dadi. Gurune urung dadi wis kadung ngadeg paku peguron. Akhire sing diketokno pakaian mewahe, bojo akeh, tumpakane. Lah nek ngene iki murid-e mbok kan iso dewusul kangelan biasane. Oh gurune dhewe ora wusul kok murid-e iso wusul-wusul piye? Ya nyawang gurune iki mau. Nek saya iki sing akeh gurune anut murid lho, Om. Gurune sing anut murid-e. Fa inna hadza lek kowe aja teru aku, men roba rabi bojo akeh aja. Fa inna hadza mongko stune iki iku lais ora ana. Lakum keduwe sira kabeh al ana ing dalem saiki. Kowe aja teru aku mergo apa? Iki urung wayahmu kudune guru ngono. Mereka nek sampai si teru, wes arah bakal, oleh terondok gak bakal netes. Ya akhirnya jadi, doke koplak kopior ya. Kopior. Mereka yang dinyawang kemewahannya guru nih. Jadi ndak nih kepengen, mau guru gue suka, ndak aku gak melok suka. Ngono ya om. Dan nek guru yang ngono terus, marah terus ya om ya. Tapi ya aku suka yang diterok murid-muridku. Dan nek aku gak ngetahuan suka muridku, ya terok melaratku terus, wah repot juga ke. Pokoknya kau jauh teru aku. Fa'inna hadza laisa lakum al'ana. Iki dudu bagianem saiki nak. Hadza in wujida dhalika min malik halalin. Hadza utawi iki iku in wujida. Lamun den temu apa dhalika mengkono-mengkono gebyare. Mulai sandangan tak piturute mau nggih. Fi apa dalika mengkono gebiare iku mang mimali halalin saking bondo sing halal. Nek pancen iki mau dihasilkan dari sesuatu usaha yang halal. Nek pancen gurune iki mang tuku omah mewah sak piturute iku mau dengan harta yang halal. Sebaiknya seorang guru iki mau nuturi muridnya, nang kuwi aja teru aku, iki urung bagianmu saikine. Hadza fa inna hadza laisa lakum al'ana iki urung wayahmu. Kowe oleh ngene le. Engko nek kira-kira kaya sabi kok dijalani niku lho nggih teng manake. Waktu murid-e iki kuru awake kaya kuru om. Mangani wak pitik sabi kok dijalani. Ditili ibune. Ibune gumun ngingeti kiyaine. Piye anakku kuru sing kaya ngono kok malah kiyaine enak-enakan mangani iwak. Nggih. Mangani iwak ning arepe ibu bocah cilik iku mau sing mondok iku mau karo batin niki kiai model piye anakku ning kene kuru kok gurune lemu kan lho nggih Syekh Abdul Latif jalane wong wali roh di batin ngoten niku balunge pitik dibuak om aku anu bu anak mulai mangan kaya aku niki nek wis iso ngene lho balunge pitik dibuak dadi pitik maneh urip iku ning manake pak ngoten nggih terus keluru wah kaget ibu
Jadi oleh anak mter aku mangan iwak pitik, mangan sate tak piturute. Nek wis anak em iso ngene. Nah. Iku guru tenan nggih. Nek pancen sing dinggo karo guru nem iku mang pancen rezeki-rezeki sing halal, sebaiknya guru seorang guru nuturi muridnya supaya apa? Murid iki mang gak katut karo gurune nanggone hal-hal sing muridnya urung paham. Ono. Ono Om. Wah, aku gurune ngau ngabungi bojoku ning ngarepe muridku. Ha ya kenter kok sese. Gurune ngecip kok aja malah ngecip. Ngono. Guru nem ngeslot kok aja malah ngeslot. Wah, iki malah. Jaga malaikat aku, kau terus sopo? Sukir. Nek urung ngapal wazan kowe aja. Kudune ngono ya, Kang? Nggih. Apa wazan sik lagi ngeslot. Iku nek pancen halal kudune ngono, seorang guru punya tanggung jawab sing berat kanggo anak didike sing dididik wusul ning Gusti Allah. Lah tapi cara kon didik kaya om ngene ya repot iki ya, Om. Mesti dibantah kowe. Kok ngarep ora ya, Om? Guru wis ditinggal halah ora roh. Ya kaya sukir bareng ayo ngono kan. Wis ngene ngene ngene. Engko blekar wis alah bararo nek ngono wis ya wis. Aku pokoknya gede nih, saya gelem angkat ngaji aku, saya bungah pokoknya ya. Nek pancen niku rezekine halal. Wa illa. Walah malah kiai ku untuk togel. Wah, nggih. Wa illa piye? Wa illa mun ora halal. Anu, duh jenan nek tuku mobil Pajero ye. Iki lho Mbak Sidik tuku togel aku dikasih separo tak tuku Pajero. Ha, iku malah wa illa lamun ora halal piye fal ingkar monggo dai ingkar. Ala dalika ing atase mengkono. Ala dalika saiki ing atase mengkono-mengkono guru. Iku wajibun hukume wa wajib. Tapi nek gurumu iki mau kok sing dienggo mewah-mewah niki mang rezeki sing haram. Ingkare murid nang ngene guru iki mang hukume wa wajib. Maksude ingkar ora ingkar guru nek ingkar karo sing dienggo mewah-mewahan guru-gurune. Tapi wah timbang wujud dengan jadi guru yo tuku togel barang tapi tajwidnya bener. Wah kan beda kan sing diingkari napa kemewahan kemewahane ya faham monggo paham sira kadung ngeden lah ya Kang ya nggih mlebu ning atine. Sumalayak, Pak. Sumalayak, Pak. Temuli ora gak samar. Sapa an-nazahidina? Sak temene wong sing padha suhud. Dadi orang-orang yang ahli suhud itu tidak akan kesamaran ya. Gak bakal samar. Mazahatu ora zugot sapa Zaidin. Mazahatu ora zugot sapa Zaidin. Hakikatan ing dalem hakikate. Illa fi ma kejaba ing dalem barang. Lam yuksam kang ora den ba, kang ora den bagi. Terus sik. Wa amma ma kusima. Wa amma ma'na pun utawi barang kusipa kang den bagiaken lahu maring Zaidin fala yasihu monggo gak sah li akadin maring salah maling salah sijine wong apa az-zuhdu zuhud fihi ing dalem makusima bi an yatsrukahu kelawan nyento ninggal sopahat hu ing makusima. Bian yatsruka kelawan nyento ninggal sopahat hu ing makusima. Innama zuhdu angin pestine utawi zuhud iku nek mane dibara innama inna zuhda ini wong ana mazai zaidah nek ana mazaidah ihmal ine ihmal boten ikmal
innama zuhdu angeng pestine utawi zuhud fieng dalam aku simah iku yakunu ana apa zuhud bitar kilmaili kelawan ninggal condong bitar kilmaili kelawan tinggal condong ilaihi maring makusima ilaihi maring makusima adatan ing dalam pengadatane bihaitsu layap khulu bihaitsu kelawan sekirane layap khulu gak medet sopahat bihi kelawan makusima bihi kelawan makusima an mustahak an mustahik tigi saking wong sing ngekaki an mustahik tigi saking wong kang ngekaki eng makusima wala yastagilu lan gak ketunggal sopahat wala yastagilu lan gak ketunggal sopahat bihi kelawan makusima an rob bihi saking pengirane akad faklam mongko baru siro dalika yang mengkono-mengkono hakikote zuhud ya akhi jadi ngeten sumala yakfani waw anna zaidina mazadu hakikotan jadi koyok-koyok uang iki mah urung kita hakikate zuhud hakikotan ilafi malam yuksam kejobo sing wis dadi bagihane iku mau maksudnya piye nek ana wong gak seneng donya masalahe gak duwe donya iki ora aran zuhud kan ya oke kuwi top khair khair napa ba top wah kuwi iso gedeng donya lancen perkarane ora duwe donya ngoten lho nggih iku gak ora hakikate kang ngono kuwi jos om napa lho ba wis recah wedok kok iso ra zina belah no. Lho pancen ora recah wedok nggih. Jos ngene iki kan wah jos biasa ngono lho nggih. Jos kurang jos ta. Dadi hakikate ku gak ngono. Apa sing dadi bagianmu nanging kowe iso napa? Nyingkrihi karo sorto ngene. Ir kowe jos ir. Napa, Mbak? Wong kowe iku dhuwit sakmono giye kok ora tersentuh ning atimu. Lewung di duit kakek kok isi kuat jamaah sholat, maca Quran, isi kuat ngaji. Jos. Iki jos, mau salah apa? Lewung bergelimpangan harta kok isi kuat ngaji kan jos ini. Sik om, lewung aku yuk ngaji, masalah udah bergelimpangan, ini beda kan? Kakek kote wong iso nyingkri atine, atine iso nyingkri, nong ini perkara sing nong sanding. Sanding. Ngatain maksudnya kayak? Jadi ada pun wong sing tok bagian ndek ne iso sugut sugut cilik-cilikane ndek ne apa bagian misalnya ndek ne tok bondo ndek ne memberikan hak-hak sing ana hubungane karo bondone ndek ne iki sugut cilik-cilikan ora pelit iki tok pari sekian wis waya zakat ditokno zakate ana wong butuh dikeki ngeten iki bisa. Napa? Ndekne wis mulai zuhud, masalah apa? Barange ana ning atine ndekne ning kekuasaane ndekne. Ndekne nanging atine ora tersentuh ngono lho ya. Paham ya, Mbak? Hakikate wong poso iku piye? Ya kuat ngempet mangan padahal lawar panganan. Lah nek ora lawar panganan wis biasa, wancen ora sing dipangan kok. Gelem gak gelem ra ya tetep ngempet ya, Mbak. Dak kaya ngoten niku. Sedangkan hakikate zuhud iku mau wong iku mang iso nyingkri perkara sementara dekne awar perkara iku innama zuhdu fi yakunu bi tarkil maili ilaihi sesungguhnya zuhud itu adalah meninggalkan sesuatu kecenderungan kepada sesuatu sing dimiliki iku mau ndak tau gak condong nang gone sing diduweni justru malah apa seneng adine ndekne gak masuk ning atine berarti iki zuhud. Ya jos om kowe. Padahal ana kiwa tengen. Padha ana ning kiwa tengen. Kowe iku jos om. Awur cawe edok kok gak zina. Iku kan kondang kan?
Ini mbak Siti aja. Loh mbak Siti om dewe anaknya tunggal ya. Apa yang mbak sopo kan noten. Jadi lain. Jadi wong sing jos iku awar nanging atine uga nyen. Karena tuh om. Paham ya mbak? Nah. Iku jenenge zu. Zuhud innama zuhdu fi yakunu bitarkil maili ilai ilaihi adatan bihaitu layakulu bihi min mustahikihi. Wis ngantuk kan? Kangen kangen. Siti. Siti ae. Tak tekan iki Siti. Nggih. Lah suarane ngono. Suarane ngempet. Ya apa-apa deh. Temene ngaji. Toto lahir ngempet tapi batinnya semangat sebenarnya. Aku kira gak tak cepet-cepet nopo, nanti cepet-cepet nopo. Iki kena ambek mlebu iki. Watsruk. Nek dikefa fatruk petro ada lagi. Watsruk. Taroka maknane ning. Ya petro. Ada petro senengane kantong bolong wayangane nggih. Kantong bolong nyah-nyoh petro iku. Itu iku nyah-nyoh kantong bolong garane. Semprong bolong buntu, alu. Jadi patrok, patrok itu orangnya selalu ninggal dunia nih, mana gak suka-suka Petro itu. Wat seruk ilmu bakati, tolapan litarok pi, litarok til makomati al aliyati. Iki gaya baru kok. Aku delok Quran sing nyanyar-nyanyar iku. Kasare ning isore. Utsruk sing katopo? Utsruk ngadono sira. Iki ora utsruk-utsruk bathok, gak niku usluk e. Salaka yaslu. Salaka maknane ngambah. Usluk ngambah si. Usluk-usluk bako usluk-usluk bako ada deh bako uhu la ilaha illallah. Apa bedanya? Aku nanti ngapain? VLA wah cepet cepet deh nih gini ya berarti aku ditinya isek pintarnya aku ditinya ini juga lagi what's wrong? Kan ninggal sih roh al-mubakati. Al-mubakati apa al-mubakata ini? Al-mubakati. Iki lafat iki mufrad apa jamak mubakati iki? Jamak ya. Murung romanane. Heeh. Maksudnya kok kata-kata kalami kan? Kalami. Jadi untuk mengetahui bentuk kalimat harus menguasai segot. Ken memahami segot kudu ngaji so. Sorop. Segot mbok golek ning tajwid ora ketemu. Semono gaet gembiguna mbok golek ning ngene nak sorop nggih mboten ketemu. Ketemu. Ana aturane dhewe-dhewe. Lah iki tapi ku komponene sak pirang-pirang watruk lan ninggalo si sira. Fiil Amar taroka ninggal. Mukhabar. Eh? Yasbiku. Al-mubahati. Al-mubahati barang mubah. Baha eh. Baha yabi baihan mubah mubahan. Jadi jamak muanas salim. Muslimatun eh. Mubahatun i'rabe nganggo kharo kharokat watsruk ninggalo sira al-mubahati ing pira-pira barang sing mubah. Mubah mubah iku apa? Mubah iku barang sing wenang. Mubah iku apa om nek cara kowe? Diprek dilakoni yo ana barang halal barang haram. Ini juga wajib sih ya. Wajib, sunnah, terus mubah, makruh,
Haram gak ngono ya. Jadi mubah iku apa jalane? Miturut pemahaman Anda apa itu mubah? Apa ya? Mau wal mubah. Apa itu mubah? Kita apa? Usul fikih ta? Oh iya. Oke. Divisi ini kan? Kalau dilakukan ini gak kok? Gak dosa. Gue sunah. Gue sunah. Sunah ini mubah, oke? Okay? Divisi ini sunah. Takrif. Definisi mubah. Wong mati ora mubah. Mubah. Lha kok ujug-ujug fatur mubah hati. Watruk ninggalo sira alubah kate ing perkara mubah lho iki mubah iki apa kan ngono kan ninggal nang mubah mubah iki lho tinggalen padahal mubah iki opo mubah ya benda apa ir iki mau lho sa ninggalno HP apa ninggalno elek sing entuk iki nek kharok nek wajib nek dilakoni diganja nek ditinggal disek iku wajib nek sunah nek dilakoni diganjar gak dilakoni ditinggal ora digan ora diganjar haram nek makruh sih kan mbok lakoni ora diganjar mbok tinggal malah diganjar mubah nek haram nggih mubah ditinggal. Nek mbok lakoni disiksa, nek mbok tinggal digan ganjar. Kowe tau untuk ganjaran ninggal haram? Kan kudune kan haram piye carane? Haram iku nek ditinggal untuk ganjaran. Berarti aku tengok-tengok iki yo ninggal haram ora ben tak kaya malaikat ngono, Om. Kowe ning donya tengok-tengok lho, tengok-tengok piye kat malaikat? Tengok-tengok kuwi iki ninggal haram kat malaikat. Jadi aku kudu entuk poin ganjaran ninggal ka haram. Jarene haram nek dilakoni disek nek ditinggal entuk ganja. Makane aku iki tengok-tengok ora kok tengok-tengok aku iku sejatine kakekote ninggal haram. Nggih. Sebab tak malaikat ngono iku kan. Mubah ketemu ora ken. Diprek. Nggih. Iku sing paling istimewa, tapi yo Imam Lyonnya bantah, orang belum ngaku. Mubah. Mubah? Gak enak, iku mubah. Nek dilakoni. Iya ora. Iya ora opo. Mbok tinggal. Iya ora opo. Mbok tinggal mbok lakoni ku ngeprek jenenge. Sama dengan. Lah. Mubah ning kene iki mang gambaran sebagai wong sing nganggur. Watruk ninggal sira al-mubahati ing perkara mubah. Nah, barang sing gak ono manfaate kira-kira iku lho. Tinggalen ir. Wo iku ono manfaate nek menang. Wah, iku gak mubah iku nggih. Iku ajane nek mbok tinggal malah kowe iso fokus, berarti iku haram. Iku haram berarti. Karena apa? Nglakonimu iku urung karo antuk ganjaran. Ninggalmu iki mang iso fokus. Ngene ge. Watruk ninggal ceral mubahat ing perkara mubah. Tek jika ninggal iki apa? Tolaban krana nuprih. Litarokil maqamati. Maring munggahing pira-pira pangkat al-aliyata. Al-aliyati. Kang luhur. Kowe iku mang gen munggah pangkatem. Gentuk derajat sing dhuwur, barang sing mubah iku tinggalen. Aja malah ngejaki kanca. Ndang sak awakmu terus ndelok ipin-ipin iku terus ya. Tapi kejepoke kono niat, aku iku gak ndelok ipin-ipin. Tapi menghindari ndelok cewek ayu alah, guys. Watruk ninggalo perkara mubah. Supaya napa kanggo golek napa munggahing pangkat iki nek nanggone urusan toreko ngono. Tapi nek kowe nanggone urusan-urusan duniawi kan ya ngono uga kan. Wong penggaweane medolan ana kok pengen dadi lurah. Ya kan?
Mbok kono dolan-dolan wae Pak Amdin njaluk donga. Dadi ninggal perkara sing gak ono manfaate iku urusan donya ngono. Apa meneh urusan akhirat? Qala Sayyidi Ali Al-Marsifi. Ali Al-Marsifi yu rahimahullahu taala. Dadi Sayyidi Ali Al-Marsifi iki kan. Iki ninggal tahun 937 Hijriah. Oke. Ninggale tahun 937 Hijriah. Dadi alagean nggih. Nggih, 937 ora Masehi lho nggih. Hijriah. Sayyidi Ali Al-Marsifi niki tahu diparingi Gusti Allah khatam Quran dalam sedina sewengi 350.000. Mbok dono ora ngrato, ya kan? Ya sing niki wis dibang rato ya mbok dicrito ngono ae. Kalau tu buat kepen buat teru, ngapa? Ya maco Alif Lam ini satu long jam oke. Jadi Sayyidi Ali Al-Marsifi lahir meninggal beliau meninggal tahun 1937. Pernah diparingi karomai, iku khatam Quran dalam sedina sewengi 350.000. Berarti anduwe toyul waktu ya, ge? Jadi waktu 1 menit iso ditarik berapa hari kan wonten. Ngono Om. Piye mung gareke bae aja mbok bayangno bilenge kok nggih. Lah kowe sedina sewengi ana khatam Quran ping 8 ngene wis bingung kok. Okay. 350.000. Kulo sak lembar iku lho. Lah iya, 350.000. Makane toyul waktu. Lah wong-wong sing kaya ngene iki keramat sing kaya ngene iki lho. Kramate ngatamno Quran. Ana nek kramate sing gak pedhot kok wudu. Kramate ana sing wis. Yo ngene dalam hal misale fikih sehingga sampai dia itu dengan fikihnya dia itu mampu menjadi hamba Allah. Semacam-macam ana kramate gak pernah pedot jamak subuh selama sore. Ngono iki. Lah sing kuwi pokoke selalu kodok jamak subuh. Nggih. Iki ya keramate nggih. Keramat. Tapi sing jelas kan gak tau ninggal subuh. Ora ketang kodok. Nggih. Pokoke keramatku iku kodok terus wae. Iku keramat apa-apa nggih. Itu. Dadi hal-hal kok ngaten iki pancen wong pasti dikek keramat Allah. Karena wong iki mang berusaha merangi nepsune dinggo ngawula ning Gusti Allah. Katakan iki nek. La yasihu. Jirine Ali Sayyidi Ali Al-Marsufi. La yasihu li muridin qadamun fil iradati hatta yatsruka fi'lal mubahati. Waya ja'ala makana kulli mubahin tarakahu ma'muran syar'iyan min mandubin aw aula. Waya jatanibul mubah ka'annahu manhiyun anhu karohata tanzihin. Keramatnya apa melaku yang duur banyu gak kanggo sing ngene-ngene ku. Keramat apa ditembak gak mempan dudu. Keramat-keramate beliau niku napa? Malah ahli maca Quran. Kaya ngoten-ngoten niku. Gak tau pedhot jamaah, gak tau pedhot tahajude. Nggih. Jerene Ali, Sayyidi Ali Al-Marsif, Al-Marsifi. Layak sih gak sah. Meli muridin tumrap murid kedua murid. Apa kodamun pangkat utawa makom? Layasiku gak saling muridin maring murid, ketui murid. Apa kodamun pangkat? Fil irodati ing dalem kekarpane murid. Fil irodati ing dalem karpe murid utawa kekarpane mu. Hatta yatsruka. Hingga yanto ninggal. Hatta yatsruka hingga yanto ninggal sapa murid. Fi'lal mubahati. Fi'lal mubahati ing penggawean kang mubah.
waya ja'ala iku wawune atof nunggune isim sing murni keisimane. Jadi iku mbuang an kang an ambil nawasib, makanya tak baca waya ja'ala ya, wawune atof nunggune bab ambil nawasib dibakas. Kapan fi'il mundore ana wawu atof nunggune isim sing murni keisimane, fi'il mundore wajib diwaca fatihah. Waya ja'ala lan nyenton dadi akan sopo murid makana kulli mubahin eng panggonane saben-saben perkara mubah, makana kulli mubahin eng panggonane saben-saben perkara mubah tarokahu kang ninggal sopo murid ueng mubah ninggal makmue ning murid ning mang ninggal nggone perkara mubah diganti makmuron ing perkara perintah syar'ian kang bangsa syarak. Dadi wong sing masuk nggone dunia tasawuf utawa tareka yang mana para murid-murid itu menginginkan untuk bisa wusul atau sampai kepada makom yang diridhoi Allah utawa wusul. Sementara seorang murid itu belum mau atau belum mengalahkan dirinya untuk meninggalkan sesuatu yang mubah atau mengganti semua perbuatan yang mubah diganti dengan perbuatan yang diperintahkan oleh syarak. Diganti napa? Bayane min mandubin piro-piro perkara sunah au aula utawa sing luwe utama tinimbang mubah. Wa yajtanibu ijtanaba yajtanibu wa yajtanibu lan gelem ngedoi wa yajtaniba lan nyento ngadoi sapa murid al mubah kae perkara mubah kaanahu kaya sune mubah iku manhiyun perkara kang den cegah apa anhu mubah karohata tanzih kelawan makruh tanzih. Dadi ngene, seorang murid jangan berharap bisa naik sementara seorang murid belum mampu meninggalkan sesuatu yang sifatnya mubah. Terus nek meninggalkan mubah terus bagaimana? Dan murid itu merubah yang berawal dari meninggalkan mubah menuju ke sesuatu yang diperintahkan atau disyariatkan bisa berbentuk perbuatan sunnah atau yang lebih utama daripada yang mubah itu mau. Dan murid harus mampu waya jatani bul mubah, murid harus mampu menjauhi sesuatu yang mubah koyok dene oleh ngedoi perkara sing jeng apa sing di haram haramna utawa sekelas makruh tanjeh. Makruh tanjeh itu sesuatu sing mendekati haram. Jadi nek murid urung iso koyok ngono ya iso nang iso lahir senagai rengen nol terus. Nah keirengan nol terus saya perkara apa? Nek urung mampu ninggal lo perkara-perkara sing urung ono manfaat manfaate. Es wala alam ya. Obah mangga baru. Kir.